Qala musanifu rahimahullah ta'ala man nafa'an abi wa bi ummi fitalaini amin. Qala wis ngendika sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innal abda satemene kawula al-kafir kang kafir kana kang ana sapa kawula kang kafir mau fitikbalin ing dalem nalikane madhep minal akhirati saking akhirat wan kitoin lan pedot minat dunya saking dunya nazala mongko temurun ilahi maring hamba sing kafir wau sapa malaikatun biwa malaikat minas samai saking langit sudu wujuhi kang ireng biwa wajahe wa ma'ahuman ing dalem sertane malaikat mau al musuhu utawi kain rambut kain bulu faisuna mongko padha lungguh kabeh sapa malaikat minggu saking hamba sing kafir wau madal basori kelawan sak dawane peninggal summa yaji'u mongko nuwi teka sapa malaikat mauti malaikat mati malaikat mencabut nyawa malaikat Israel hatta yaqisu sehingga lungguh sapa malaikat Israel indalosi ing dalem sandingi sirahe wong kafir wau fayaqula mongko ngucap sapa malaikat Israel mau ayyatuhan nafsul khabaisah ayyatuhan nafsu he nyawa he eling nyawa al khabisah tukang ala uji metuwa sira ila sukhti lahi tumeka marang bendune Gusti Allah wa hadabihi lan tegese bendune Gusti Allah fatufalaku mongko den pisah-pisahaken apa nafsu fi a'daihi ing dalem pira-pira anggotae nafsu kuliha ing dalem sekabehane nafsu fayansiku mongko njabut sapa malaikat Israil ha ing nafsu mau ing hambae ing lone wong sing kafir wau kamayun zau kaya yen to den cabut apa asubutu wesi kang panas subut niku wesi nggih biasa niku wesi biasa subut niku wesi kang panas minas sufufi saking rentengane daging al mabdui kang den telesi fayan kotiku mongko nuwi pedot ma'aha ing dalem sertane daging wau apa al-uku pira-pira otot cilik wal asabu lan pira-pira otot gede fayak khudu mongko nuwi medot sapa malaikat ha ing nafsu ing roh mau wa isa akhadha nalikane medot ha ing roh lam yadau mongko ora den tinggalaken sapa malaikat ha ing roh mau fiyadihi ing dalem tangane malaikat fata ainen ing dalem dawane sak peninggal hatta yakhuzu sehingga njupuk sehingga mendet sapa malaikat para malaikat sing kang ala wajahe kang peteng wajahe wae ha ing roh saya ja'alu mongko ndadekaken sapa malaikat ha ing roh fitil kal musuhi ing dalem mengkono ules rambut ules saking bulu wayuh ajuran den tokaken minha saking ules wau kanat nawihi hawe koyok ambune basine ambune ules wau jifatin kang ambu batang fayasok duna mongko padha munggah sapa malaikat pihak lawan nafsu fala yamuluna mongko ora dilipat
dilewataken sapa malaikat ha ing nafs ala malain ing ngatasé sekrombolane pira-pira malaikat minal malaikati saking pira-pira malaikat ila qalu kejaba padha takon padha ngucap sapa malaikat mau ma ing apa haziruhu utawi iki roh al khabisatu kang ala fayaku namangka padha ngucap malaikat ingkang gawa roh mau roh fulan bin fulan ini adalah lone fulan bin fulan bi akbahi asma'ihi kelawan luwe ala-ala pira-pira jenenge alane fulan wau hatta yantahuna sehingga tumeka sapa malaikat biha kelawan nafs ila sama dunya tumeka maring langit dunya fayastahtihuna mongko jaluk dibukaaken sapa malaikat fala yuftahu mongko ora den buka laha apa laha lawangi langit dunya mau sumakala mongko nuwi dawa nuwi maca nuwi maos sapa rasul sallallahu alaihi wasallam hasil ayata ing iki ayat niki ten surat al-a'raf la tufattahu lahum abwabus samai wa yadkhuluna al-jannata hatta yalijal jamal fi samil khiyat. Niki ten surat al-a'raf iki disebutkan bahwa la tufattahu ora bakal dan buka lahum kono jalukane malaikat ingkang gawa roh sing ala wau apa abwabus samai pira-pira lawange langit wa yadkhuluna lan ora iso mlebu ora bakal iso mlebu sapa malaikat sing gawa roh ne wong kafir wau al jannata ing dalem surga hatta yalijal jamalu sehingga yen to mlebu apa al jamalu unta fi samil khiyati ing dalem bolongane dom sumayaku mongko nuwi dawuh ngendikan sapa Allah Gusti Allah taala uktubu kitabahu fi sijin uktubu nuisa sira kabeh kitabahu ing buku catetane wong kafir iki wau fisijin ing dalem neraka sijin sumatu rohu mongko nen den bawekaken apa alruhune wong kafir mau talhan kelawan dan uncalaken sumakala mongko nuwi maca nuwi maos sapa Rasulullah niki ten ayat surat al-hajj ayat 31 surat al-hajj wa may yusyrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatahtahu tayyu aw tahwi bihi fi makanin sahiq wa man utawi sapane wong iku yusyrik nyekotokaken sapa man billahi kelawan Gusti Allah faka'annama mongko kaya-kaya man mau iku kharra dan uncalaken minas sama'i saking langit fatahtahu mongko nuwi nyambel bu ing man apa atayu manuk au tahwi utawa gemuruh angin bedek bihi kelawan man apa alihu angin fi makanin ing dalam panggonan sahikin kang jero yakni ngersakaken sapa Gusti Allah tuwadu kang den tolak apa ruhune wong kafir wau fayu adu mongko den balekaken apa ruhune wong mau fi jasadihi ing dalam jasate wong sing kafir wau fayatihi dibalekaken ten jasate ten makame fayatihi mongko nekaaken hi ing man sapa malakani malaikat loro fayujisanihi mongko den lungguhaken hi ing man fayakulani mongko padha dawuh padha takok sapa malaikat loro wau lahu maring man ing sapa iku sapa buka pangeran sira fayakul mongko ngucap sapa man ha la atri ora weruh ingsun fayakulani mongko den dawuhaken lahu maring wong kafir wau wa ma en apa dinuka agama sira fayakul mongko ngucap sapa wong kafir wau ha ing lafat ha la atri ora weruh ingsun fayakulani mongko den takokaken malih lahu maring wong kafir wau ma ing apa takulu kang ngucap fi hadzal rajul ing dalem iki wong lanang allazi bu isa kang den utus fikum ing dalem sira
kabeh. Fayaqulu mongko den ucap sapa man ha ing lafat ha la adri ora weruh ingsun. Fayunadi mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang minas sama'i saking langit. Kadzaba kala sapa abdi kawula ingsun. Fafrisu mongko nglalakaken sira kabeh lahu maring kawula sing kafir wau min furusion nari saking pira-pira remeke geni. Waftahu lan bukaaken sira kabeh lahu maring wong kafir wau baban ing lawang ilan nari maring neraka. Faitahu mongko mlebu sapa wong kafir alahi ing atase man min haliha apa min haliha saking panase neraka wau. Wasamumiha lan pira-pira wisone genine apit neraka wau wae dikuan sumpeke alaihi ing atase man mau apa kuburane man. Fatah tarifu mongko musah masih maksud niku nggih rembuk kabeh ngoten rembuk kabeh fihi ing dalem kubur apa atlauhu barung igone man wayati lan nekani ing man sapa rajul wong lanang qabihu wajhi kang elek wajahe kang ala wajahe qabihu siabi tur kang ala ambune muntinurihi tur kang basin fayaqulu mongko den ucapaken lahu maring man absir mungaosira bilazi kelawan dina iki ya suku kang agawe ala sika ing sira bahaza ing dalem iki dina yaumuka utawi iki dina iku dina allazi kunta kang ana sira iku tu'adu kang wis den janjiaken bihi kelawan iki dina fayaqulu mongko ngucap sapa man utawi sapa anta iku sira fayaqulu mongko ngucap sapa wong lanang mau anak utawi ingsun iku amaluka amal sira asayyiku kang ala fayaqulu mongko ndonga sapa wong kafir wau rabbila tuqimisaah rabbi tu pangeran ingsun ratu kimisaah pun nyepetaken asaa ing dina kiamat rabbi tu pangeran ingsun ratu kimisaah pun nyepetaken pun agi-agiaken apa asaa ing dina kiamat. Niki perbandingane rone tiyang ingkang kafir nggih. Kalau wingi kan bahas tentang rohnya orang mukmin yang bisa merasakan nikmatnya kubur. Rohnya orang mukmin ketika ia dicabut, mulai dari dicabut sampai di hadapan Allah di langit ketujuh, terus dikembalikan lagi di jasadnya di dalam alam kuburnya dan mendapat kenikmatan kubur. Niku rone tiyang mukmin kalau wingi. Niki bandingane wonten rohne tiyang kafir ngoten nggih. Berdasarkan hadis niki bahwa rohnya orang kafir ketika akan menghadapi sakaratul maut maka ia akan didatangi oleh ribuan malaikat yang mana malaikat itu banyaknya sejauh pandangan mata menurut. Tapi dengan wajah yang gelap, dengan wajah yang suram, dengan wajah yang gelap. Kebalikannya kalau wingi. Jadi orang kafir ketika akan menghadapi sakaratul maut dia akan didatangi oleh ribuan para malaikat yang mana malaikat itu sebanyak sejauh pandangan mata menurut. Dengan wajah yang gelap, wajah yang suram dan membawa kain kafan dari bulu, dari rambut yang kasar, di mana kain kafan itu dengan bau yang sangat busuk dengan kain kafan yang kasar dan bau yang sangat busuk. Ketika malaikat Israel datang ingin mencabut rohnya orang kafir ini, maka malaikat Israel mengatakan ayyatuhan nafsul khabisah, he nafsu sing elek uji metuwa ila sukhitillahi
untuk menghadap kemarahan Allah, untuk menghadap bendune Gusti Allah. Metuwa roh sing elek untuk menghadap bendune Gusti Allah. Ngoten nggih. Jadi nek sebelum roh dicabut niku malaikat Jibril niku kan pun memberi gambaran bahwa ini loh tempatmu besok setelah kamu mati. Ngono nggih. Jadi mengenai tiang-tiang kafir niku ketika meninggal niku mesti wajahnya mesti melembat, mesti sumpek. Ngono nggih. Soalnya pun dikasih kabel dan malaikat Jibril gambaran neraka bahwa ini loh tempatmu setelah ini. Ngoten. Mesti wajahnya dalam kondisi wajah sumpek. Nek berdasarkan hadis ngoten. Dalam kondisi sumpek. Jadi ketika malaikat Israil mencabut roh mengatakan seperti itu, maka semua roh itu menyebar ke seluruh tubuhnya dengan cepatnya malaikat Israil itu mencabut roh sebagaimana mencabut besi yang panas dari kumpulan daging yang basah. Nah, ngoten to. Kira-kira ngoten sampai metu asape ngoten nggih. Pun bayangaken kira-kira ngoten. Dadi malaikat Israil berdasarkan hadis niki mencabut rohnya tiang kafir niku sebagaimana mencabut besi yang panas di dalam kumpulan daging yang basah. Ngoten. Nggih kowe ngoten sampai menguap ngoten nggih, sampai menguap ngoten. Supaya bayangno kaya ngoten ta. Iku sehingga otot-ototnya itu terputus semua. Saking kelasnya nggih, saking bantoe, saking kelasnya malaikat Israil mencabut nyawane tiyang kafir. Nggih, mencabut besi yang panas nggih dari kumpulan daging yang basah sehingga menyebabkan otot-ototnya itu terputus semuanya. Otot-otot ini ku pada sedaya. Niku saking bantoe, saking kuwate malaikat Israil nyabut rohne tiyang kafir kaya ngoten. Nggih. Sak mantune dicabut dibeto kawe malaikat kumpulan malaikat mau sing pun wajahe sing pun peteng sing wajahipun gelap niku nggih. Dibeto dimasukkan kain kafan ingkang berbulu ingkang kasal Pak. Kain kafan ingkang kasal ingkang ambune mboten enak wis pokoke nggih wonten niku pokok dibeto untuk naik nggih munggah teng langit ngoten. Selama perjalanan naik niku ditanggati beberapa malaikat ngoten. Apa yang kamu bawa niku kok sampai baune nemen ngono. Baune cek eleke ngono. Apa yang kamu bawa ini kok cek nemene ngono iki. Malaikat-malaikat menyebut ngene iki adalah Fulan bin Fulan wong sing kafir pokoke dielek-elekaken ngoten nggih. Jadi ketika perjalanan dari bumi menuju langit niku ditanggoti malaikat-malaikat ingkang lewat pokoknya dielek-elekaken iki apa rone wong kafir nang Gusti Allah ampun gak enak soalnya niku pokoknya dielek-elekaken sampai ten langit pertama nggih. Langit pertama sama malaikat penjaga langit yang pertama niku mboten dibukaaken nggih. Jadi malaikat ingkang beto niku wau ingkang beto tiyang kafir niku ketika ingin lewat langit pertama mboten dibukaaken kawe malaikat penjaga langit pertama nggih. Namine malaikat Ismail niku malaikat penjaga langit pertama niku namine malaikat Ismail. Setiap langit niku wonten malaikat. Jadi ketika masuk niku harus izin ke malaikat niku nggih. Rasulullah kan nate setiap waktu Isra Mi'raj niku dalam perjalanan setiap langit itu mesti minta izin tok-tok atau pintu nih langit untuk izin masuk niku wonten malaikat penjaga. Nah, mboten dibukaaken sampai wonten niki ayat surat Al-A'raf niki sampai Rasulullah macaaken surat Al-A'raf niku. La tufattahu lahum abwabus samai wa yadkhulunal jannata hatta yarijal jamalu fi samil khiyat. Tidak akan pernah dibuka pintu langit bagi rohnya orang kafir untuk bisa nembus masuk surga sehingga seekor unta masuk ke dalam lubang jarum. Nah, ini kan sesuatu yang bukan mungkin. Sesuatu yang bukan mungkin terjadi. Ini kan peribahasa. Hatta yarijal jamalu fi samil khiyat. Tidak akan pernah dibuka pintu langit untuk rohnya orang kafir untuk bisa menembus masuk surga sehingga unta itu masuk ke dalam lubang jarum. Nah, ini kan peribahasa. Berarti sesuatu yang tidak mungkin. Tidak mungkin
mungkin terjadi ngono to. Sehingga unta itu bisa masuk ke dalam lubang jarum, sesuatu yang tidak mungkin terjadi. Jadi nek kalau wingi sing nek tiyang mukmin ku sampai nembus langit 7, sampai nembus langit 7 sampai nembus Sidratul Muntaha menghadap Gusti Allah, baru dikembalikan lagi ten jasate ten makame ngono nggih. Nek niki bedane kawit tiyang kafir, dari langit pertama pun ditolak punan nggih. Mboten sampai nembus langit pertama. Dari langit pertama pun ditolak, mboten saged tembus. Akhirnya kawit Gusti Allah didhawuhi uktubu kitabahu fi sijjin. Tulislah catatannya ke dalam neraka sijjin. Ngono nggih. Niki dalam hadis niki bahwa tiang kafir niku dimasukkan ke dalam neraka sijjin dalam hadis niki. Tapi neraka kan nggih kata kan tempat itu yang munafik, tempat itu yang Yahudi kan kata. Nggih, neraka niku kan macam-macam kata nggih. Terus Rasulullah dawuh malih teng ayat intune Al-Hajj wa may yusyrik billahi fa ka'annama khala minas sama'i fatakhtafu tayru aw tahwi bihi fi makanin sahiq. Barang siapa yang menyekutukan Allah dengan apapun, maka ketika ia ditolak di pintu langit yang pertama, maka akan dilemparkan ke bumi, dihempaskan ke bumi melalui seekor burung atau petir dengan angin yang sangat besar, dibanting akan dihempasaken ten bumi. Niku bagi tiang-tiang ingkang musyrik syirik ten Gusti Allah. Jadi ketika ia berada di pintu langit, ditolak oleh malaikat penjaga pintu langit yang pertama, maka dia langsung dilemparkan, dihempaskan melalui petir yang sangat kuat sampai masuk ke sedalam-dalamnya. Sahid itu kan jero, nggih. Sedalam-dalamnya masuk ke bumi yang paling dalam. Kayak ngoten niki. Niki ten surat Al-Hajj niki kayak ngoten. Dadi tiyang ingkang nyekutakaken Allah besok akan dilemparkan, dihempaskan Allah untuk bisa masuk ke dalam jurang bumi sedalam-dalamnya, ngoten nggih. Fi makanin sahih, sampai jurang yang paling dalam. Dan ditolak ya, jasadnya itu ditolak oleh bumi, ngono nggih. Jadi meskipun dilempar oleh bumi, sama bumi mawon ditolak, ngono nggih. Jadi mboten pun bumi niku nggih. Mangane meskipun mboten enak sumpek menawa uripe nggih, kawe bumi pun ditolak, ngono nggih. Kemudian ngene iki didatangi malaikat dua, ngono nggih. Kita kalau memang apa nggih, pengen insya Allah pengen apa nggih jembal kubure terus apa nggih mboten sumpek mboten numpak ngono nggih. Niku ten hadis Nabi ten kitab Imam Qurtubi Tazkiyah nggih. Kitab Imam Qurtubi dan kitab At-Tazkiyah niku man qala suratul ikhlas niki keutamaane salat kulo salat ikhlas niki. Man qala suratul ikhlasi fi maradihi allazi yamutu fihi lam yantanna fi qabrihi. Barang siapa yang membaca surat ikhlas, surat qul huwallahu niku nggih, ketika ia sakit, yang mana sakitnya itu bisa menyebabkan kematian. Nggih, misalnya kita kondisi sakit dan kita meyakini sakitku iki kok iso bahaya aku mati. Niku pun dikebut mawon, langsung dikebut mawon nggih. Surat Al-Ikhlas yang banyak, surat qul huwallahu yang banyak. Barang siapa yang membaca surat ikhlas ketika ia sakit, yang mana sakitnya allazi yamutu fihi, yang bisa menyebabkan kematian, lam yantanna fi qabrihi, maka ia tidak akan pernah membusuk di dalam kuburnya. Jasadnya utuh. Nggih, jasadnya utuh, tidak akan bisa membusuk. Nggih. Wa amina min qabidil qabri, dan dia akan diselamatkan Allah dari rumpeknya kubur, dari sumpeknya kubur, akan dijembalkan makam. Niku hadis Nabi ten kitab Imam Qurtubi niku. Kalau kita pengen niku mau dijembalaken kubure terus mboten sumpek ngoten nggih, jasate utuh niku mau. Asline solusi yang paling mudah nggih menghafalkan Quran, tapi menghafalkan Quran kan mboten setiap orang, ngoten nggih.
Gini mau, paling mudah yang mau membaca Qul Huwallahul. Barang siapa yang membaca Qul Huwallahul surat Al-Ikhlas ketika ia sakit, yang mana sakitnya itu bisa menyebabkan dia mati, maka dia tidak akan pernah membusuk di dalam kubur dan tidak akan pernah merasakan kesusahan di dalam kubur selamanya. Menunggu. Niku saking kitab Imam Qurtubi. Jadi kalau sing sering ngapalaken surat Al-Ikhlas, surat Qul jadi niki bawit-bawit yang kafir bawit ketika dihempaskan oleh Allah untuk masuk ke dalam jurang bumi dan ditolak bumi, dihimpit bumi sampai hancur, terus malaikat Mungkar Nakir datang. Kalau dalam kitab Tadbirul Akhbar, malaikat yang datang sebelum malaikat Mungkar Nakir niku namine malaikat Uman. Nama Rok Mim Nun, Alif Nun Uman. Siddha Rok Mim Siddha Alif Nun Uman. Malaikat Uman niku malaikat yang datang sebelum malaikat Mungkar dan Nakir datang. Niku namine malaikat Uman. Atau kasih nopo malaikat Uman niku ingkang ngengken nulis tiang ingkang sedo wau segala amale baik kebaikane maupun keburukan itu dikengken nulis ngono nggih. Tulislah apa saja yang engkau lakukan di dunia ngono. Terus niku wau mayite tanglet, dengan apa saya menulis? Kamu kan punya kain kafan. Kamu kan punya darah ngono nggih. Jadi kamu nulis dengan darahmu di kain kafanmu. Ketika seseorang itu menulis kebaikannya, mereka senang, mereka bangga. Tapi ketika sudah sampai pada keburukannya, mereka berhenti. Terus malaikat Uman itu tanglet. Kenapa engkau berhenti? Dulu ketika engkau melakukannya, engkau tidak malu kepada Allah. Saat ini ketika engkau menulis keburukanmu, kenapa engkau malu kepada aku? Nah, niku dados peringatan gambar kita sedaya. Ketika engkau melakukannya, mboten izin kali Gusti Allah. Tapi ketika saat ini engkau menulis keburukanmu, kenapa engkau malu kepada aku? Niku dalam peringatan gambar kita sedaya. Niku malaikat Uman, malaikat yang datang sebelum malaikat Mungkar dan Nakir. Dan kita Tadbirul Akhbar niku dijelasaken ngoten. Sak mantune niku baru malaikat Mungkar Nakir datang. Nang ganti Marabbuka, siapa Tuhanmu? La adri ora ingsun. Tadi kemungkinan orang-orang kafir niku memang dia tidak tahu oleh Allah, dibuat bahasa yang tidak tahu oleh Allah sehingga dia tidak bisa jawab. Mungkin tiang sing ahli neraka, tiang kafir niku dibuat Allah tidak paham, tidak mengerti bahasa Arab ketika dia mati. Jadi dia tidak akan paham maksudnya dari malaikat ini, tidak akan tahu. Mungkin beda kali tiang mukmin niku ketika sedo, ketika dan surga semuanya akan menggunakan bahasa Arab. Jadi pun otomatis pun paham bahasa Arab. Tapi yang kafir memang ditambah Gusti Allah ngeten, sesuai dengan bahasanya sendiri. Jadi memang dibuat ngeten, jadi badan sakit jawab. Marabbuka la adri, saya tidak tahu. Fayaqulani wa ma dinuka, apa agamamu? La adri, saya tidak tahu. Nggih jawabane ngeten tahu mboten sampe apa. Mataku fi hadzal rajuli allazi bu'isa fikum. Apa yang kamu katakan terhadap seseorang yang diutus di antaramu? Ini ku Nabi Muhammad. Apa yang kamu ketahui tentang orang laki-laki yang diutus di antaramu? Dia mengatakan bahwa saya tidak tahu. Nah, ini mulai bujuk. Padahal dia semelap, dia kenal Nabi, tapi dia buat tidak tahu. Kan ngoten. Tiang-tiang Yahudi dan surat Al-Baqarah kan ngoten. Padahal di kitab Taurat niku pun semelap bahwa akan datang nabi penutup, nabi akhir zaman kan ngoten. Tapi para petinggi-petingginya Yahudi niku sengaja untuk menyembunyikan berita itu kepada umatnya, agar wibawanya, kedudukannya mboten ilang kan ngoten. Nek aku mewok dadi pengikuti Nabi Muhammad,
aku wis kasih dadi pemimpin anakku, wis dadi bawahan. Mengikut tadi hanya karena gengsi, takut jabatannya hilang, takut harta hilang, akhirnya sengaja mengubah kitab Taurat yang jelas-jelas di situ sudah ada bahwa nabi akhir zaman adalah Nabi Muhammad. Kitab Taurat, kitab Injil ini sedaya dijelaskan bahwa yang akan datang nabi akhir zaman itu adalah Nabi Muhammad. Tapi mereka sengaja menyembunyikannya. Jadi pengikut-pengikutnya umat-umat ini mboten kantuk mempelajari kitab Taurat yang asli, hanya tafsirnya saja. Beda dengan kita. Kalau kita kan Al-Quran terbuka untuk semuanya. Tapi kalau umat-umatnya, betul pendeta ya, yang tahu isi kitab Taurat yang asli itu hanya pendetanya. Sedangkan para pengikutnya itu hanya boleh belajar tafsirnya saja. Tidak diperbolehkan belajar kitab Taurat yang asli. Jadi memang sengaja disembunyikan biar mereka betul semua. Nah ini disiksa oleh Gusti Allah. Padahal mereka sudah tahu siapa itu Rasulullah, tapi mereka sengaja menyembunyikan hanya karena takut kehilangan urusan dunianya, takut jabatannya hilang, takut hartanya hilang. Nggih khawatir, nek aku dadi pengikut, harus dadi bawahan, harus kasih dadi pemimpin mana lah. Nonton tuh. Jadi tiang Yahudi itu nggak ada ketakutan nonton, makanya sengaja menyembunyikan kebenaran terhadap umat ini nonton. Fayunadi munadin maka ada suara dari langit yang mengatakan bahwa kazaba abdi, hambaku itu berbohong. Mereka tahu, mereka kenal Nabi Muhammad, tapi mereka tidak mau beriman. Berarti mereka berbohong. Jadi engkang boten disiksa niku, tiyang engkang boten semerap Islam, nggih, boten kenal Nabi Muhammad, boten semerap Islam, boten semerap dakwah, niku boten disiksa. Nggih. Tapi nek pun semerap Islam, nggih, pun kenal Nabi Muhammad kok boten beriman, niku kena siksa. Misalnya wonten suku pedalaman boten tahu dileboni dakwah Islam, boten tahu kenal Islam sama sekali, niku saged bebas dari siksa. Tapi kalau dia sudah pernah dengar, tapi zaman saat ini kan kemungkinan untuk boten kepiwang niku kecil. Hampir semuanya dengan adanya teknologi yang sangat maju internet ini, hampir semuanya itu orang tahu Islam itu apa. Islam itu agama yang bagaimana, semuanya di dunia ini pun semua tahu. Kalau zaman saat ini benten kali zaman dulu. Zaman dulu kan bisa saja orang suku pedalaman belum dimasuki Islam sehingga dia tidak mengenal Islam. Tapi kalau saat ini dengan kemajuan teknologi yang sangat tinggi internet ini, tidak mungkin seseorang itu tidak mengenal Islam. Jadi ini kaidahnya berdasarkan kaidah fikih ngoten. Jadi orang yang tidak akan mendapat siksa di kubur, orang kafir yang tidak mendapat siksa di kubur itu adalah orang yang belum mengenal Islam sama sekali, tidak mengenal dakwah Islam sama sekali, suku-suku pedalaman itu. Tapi kalau zaman sekarang kemungkinannya kecil. Soalnya informasi berjalan sangat cepat melalui internet, melalui tidak mengenal Islam itu pun kemungkinannya kecil. Jadi hampir semuanya pun kenal Islam. Jadi niku kaidah berdasarkan kaidah fikih ngoten. Jadi kalau dia sudah mengenal dakwah Islam, sudah mengenal Nabi Muhammad tapi tidak mau beriman, maka dia akan mendapat siksa. Ngoten nggih. Yo niki disiksa, isu disiksa nggih, diumpekaken kubure nggih, dicepit kubure, disiksa, dibukaaken panase neraka nggih. Jadi di dalam kubur niku pun sudah ada siksa seperti siksa di api neraka, ngono nggih. Yo dibukakan panase api neraka nggih. Sampai tulang-tulang ilmu kabeh terus dibarekaken malih, ngono nggih. Kaya ngoten seterusé nggih. Siksa dadi siksa kubur niku miniatur dari siksa api neraka. Siksa ngono nggih. Ten kubur pun kena siksa, ten neraka pun kena siksa malih. Niku nek tiyang kafir, ngono nggih. Nek tiyang mukmin nggih niku mau tergantung amal iki ambek-ambek. Ini saking dahsyatnya siksa kubur niku kewe ngoten.
disiksa dibukakaken panas neraka, dicepit kawe bumi, nggih, dicepit kawe bumi, tuange remuk sedaya terus dibalekaken mawi kalian ngoten nggih. Jadi akan menghadapi malaikat yang tidak pernah apa gitu, pernah ada rasa kasihan gitu. Jadi memang dibuat kayak gitu sama Allah. Malaikat-malaikat yang menyiksa Allah nih, yang menyiksa orang kafir niku dibuat Allah tidak pernah memiliki rasa kasihan gitu. Jadi dibuat kayak gitu. Jadi yang kafir ketika berada di dalam kuburnya, dia akan ditemui dengan seseorang yang wajahnya buruk rupa, wajahnya Allah ya, terus klambine nggih Allah, ambune gak enak. Niku ditemoni tiyang niku terus ketahuilah bahwa engkau hadapilah apa yang pernah engkau lakukan selama di dunia itu. Engkau siapa? Aku adalah amalmu yang buruk, ngono ya. Aku akan menemanimu untuk mendapatkan siksa tadi, ngono ya. Ini tiang kafir, nggih. Benten kali kau wingi kan kau ingin kebalikannya tiang mukmin pun dijembaraken kubure diberi ambu sing wangi-wangian, ngoten pokoke nyaman gitu. Ten kubur niku pun nyaman. Niki nggih. Niki perbedaane tiang kafir kali tiang mukmin niku ngoten. Nggih. Niki penjelasannya pengalaman kitab.